Tick, tick. Ceking cek panyoro sumanten dipun cobi yen pamunten para pepundhen bini sepuh sanak kadang pamitran tonggo tepali baraya agung wonten ing padhepokan Gabus Kulon ingkang ari kalenggan kepareng pinici keluarga ageng Bapak Suratno, Ibu Suginem Brayat Agung Hamenggugati, pinrih hangayai jejiban luhur madyaning wisma paharigyen hangemuti. Prastawa gati titilaksana upacara wisudan Boyong Basuki Putra Temanten Wusdungkap. Nuwun sewu dumateng paraga ing pareng piniji kanthi handaping manah. Kepareng kula suwun siaga gati.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nuwun sewu para pepundhen bini sepuh, sesepuh aji sepuh ingkang pono ing pamawas, lebdo ing pitutur luhur ingkang tuka pundi, alim ulama kiai brahmono, pandito wangsit miyang wikudibyo, dinajek sesamini ngagesang rinten dalu sinanding, wedo suci paugerani ngagami ingkang kula hormati, Bapak Ibu pangemban pangemban ing brojo satrio narotamani negari ingkang rumeksa jejeg manguning bratatan mongko pandam gurit naning sedoyo para kawula dasih ingkang sinubing pakurmatan sagung para lenggah para tamu kagung sumrambaipun putri ingkang saestu hambek budi dharma utami keluarga ageng TMB campur sari ing sinongsong bagya mulya kadang berdo kadang taruna muda mudi karang taruna wonten ing padepokan Gabus Kulon ingkang saestu sinudarsana amit pasang aliman tabik tinebihna saking tulah manu dumawah tawang tuwang lepat saking tulah sari dohna saking siku dendaning dat ingkang moho kuwasa kebareng saha kalilan ana jiwangga kula marang ngabiyantara ngadeg wonten ngarsa panjenengan sagung para lenggah para tamu mastuti dawuh timbalan saking keluarga ageng Bapak Suratno Ibu Suginem Brayatagung Hamengkugati kebareng marawani atur junduk guncaraning negeri Nusantara ingkang linambaran agung ing Pancasila kebareng panjenengan para lega para tamu kula dinaikkan manungku budiye budi astuti ngaturakan puji syukur alhamdulillah wa syukrulillah konjuk ngerasa dalam Allah subhanahu wa ta'ala dan ingin merubah jagat estu kebareng paring sih rahmat taufik hidayah merubah dini inayaipun wanjing mirunggan penjeningan para lega para tamu kebareng silaturahim hanjeningi upacara bargian wisud dan boyong basuki putra temanten kanthi kawontenan insyaallah mirunggan ing kawilujengan kula ing marang pinaji amradhapa mangka juru pangendali woro titi laksur hadi cara parigyen makarya sarengan Ibu Dewi Suparni putri juru sumbaga ing mijil saking Grogol Karangudi JMS Video Shooting Ilham Jaya Audio Sound System mewah TMB campur sari kepareng hambung kowe warani upacara pahargyan sumanggulun kepareng samya sumungkem Ibu Pertiwi
pepayung Budi Rahayu teteken ati suci linambaran sesanti Sura Sudira Jayaning Kanangrat suwuh brasta dening tekaping Olah Darmastuti mongso kala ari kalenggahan Selasa pon magut ratrine Rebo Wage wulan Sawal taun bi Windu Untara petangan Jawi Kina Bapak Suratno Ibu Suginem kemarang jumangkah hanjunjung jejeking jejibahan luhur netepi darmaning Rama Ibu kepareng boyong putra temanten sekalian Bagus Rizki Nanda Saputra Atmojo kagung Bapak Suratno Ibu Suginem ingkang wasembada hamengku wanugya pinilih Dia Ayu Sekar Ningrum Putri Kinasih Bapak Priyono Ibu Didik Pujiasih ing lenggah wonten ing Padepokan Gabus Wetan Gabus Ngrampal Sregin keparengipun Bapak Suratno sekalian Ibu putra temanten Sarimbit kepareng Winisuda Boyong Basuki miturut setataning adat ingkang sinengker wonten ing Padepokan Gabus Kulon ngriki dungkap wanci tabuh 11 kirang langkung kepareng kula hangaturaken rantaman urut reroncaning upacara paharigyan binuka kanang dhuwara upacara ingkang angka sepisan pamboyong ing Puspitadi Mancawarna Sekar Kalpataru Dewa Daru Jayadaru Sekar Mayang Sakembaran Saraya Jati Piniji Bapak Sukimin wonten ing kepareng Hamundi Puspitadi Mancawarna Bapak Slamet Miwa Bapak Paiman Manjing Madyaning Wispa Pangrantu Bapak Sukimin Daya Hanganti putra temanten sekalian Bagus Rizki Nanda Saputra yang Dia Ayu Sekar Ningrum Manghawan Jero Wispa Paharigyan kasambet tumanggap sabdo pangandikan pasrah panampi sabdo pangandikan pasrah kepareng kasarira Bapak Sunardi mongko wimbo soro agung wontini kepareng hanampi Bapak Sugindo Bayan Sepuh Wisud dan Boyong Basuki wong tening sehan daping taruh panggung kasambetu pocoro adat kerubungan gunung koyong acar kucur jangkep kembul dahar buku jendar putra temanten marak wonten ngarsanipun Rama Ibu Bapak Juri ingkang kepareng kasuwun hangrucat pusaka agemipun putra temanten jalu jroning suka Bapak Suratno Ibu Suginem kepareng manem Brama dumateng para lenggah para tamu kasarira Bapak Sumarawanto STP Poto keluarga hang renggani kasambet tedhak kibar kiraping ngongko sepisan putra temanten manjing jero panti busana rucat busana pangeran dipati anom ngagem busana satriya tampa
manghawan jruwismo paharigyan putra temanten upacara tedhak kirab ingkang angka kalih lumadi kasambet upacara ingkang wekasan penutup purnaning wiwahan lamun putra temanten sekalian wis kepareng kakanti mentar saking sing angsana adi jumeneng wonten ing sangajenging Murayagung Wisma Paharigyan Jawat Asta ngontapaken jengkar kunduripun para lenggah para tamu. Duh para pepundin mekaten rantaman urut reroncaning upacara paharigyan. Donga pangestu ingkang kasuwun. Para wamadya wasana wisudan boyong Basuki putra temanten Ari Kalenggan manggih yuwono Basuki Niskala kebak barokah saking Allah Kang Maha Kawasa. Nuwun nuwun matur sembah nuwun. Oh.
iramuwun kepareng hambuka wiwaraning dhuwara pepundhen kula panjenengan Bapak Sukimin sumanggulin kepareng siyaga kadherekaken Bapak Slamet menapa dene Bapak Paiman kepareng piniji hamboyong Puspitwadi Mancawarna Sekar Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru Sekar Mayang Sakembaran ingkang mongko simboling asmoro pengapit tumuruning wahyu judo sejati monggo Pak Slamet Pak Paiman kebareng derek tindakipun Bapak Sukimin kebareng piniji hamboyong Puspitwadi Mancawarna Sekar Kalpataru Dewa Daru Jaya Daru Sekar Mayang Sakembaran mongko kantining tumuwuh sawane mung awase eling eling lukitaning alam wong dadya hudyaning dumadi Sumadinir ing sangsaya Sumadinir ing sangsaya ya iku pangreksaning urip lasem oh leng-lenging driya mangung kong kanduan rimat lerlena tanpa kantin Rob gemeng sinung daya pangaribawa ngregemeng sinung daya pangaribawa tuhu menika Kiai Saraya Jati Bapak Sukimin sinung asma luhur saestu priagung ingkang gentur tapane manteng semedine kesdi ing paningale ana paribasan piyayi kang punjul ing apapak mewah mrajal ing akarep nganti kaya bisa manjing ing alam ajur ajer mancala putra mancala putri wis datan kasamaran marang mubah mosi ing kahanan ora mundur ing geguntur datan mendo ing pamilunta
Ari kalenggan kemarang anyangkul jejibahan luhur hamboyong pospita di moncowarno sekar kalpotaru diwo daru tinar buka wewaraning wispo pangrantu dalem agung papan dunungiro mas putra temanten sekalian kepareng miyos saking wispo pangrantu bagus Rizkinanda saputra mipaingkan garwo dyahayu sekar ningrum dan hayap kadang kadian warga wandowo samargo margo andum keselamatan penjenengan Bapak Sukimin keparang putra temanten sekalian mewah kula wangsa pandherek dipun kanthi miyos saking wispa pangranto monggo para lenggah para tamu mas putra temanten sekalian wis kepareng kakanti jengkar saking wispa pangrantu kadherekaken kula wangsa kula warga wis prepta wonten ing sangajenging gapura dana maratapa Yokari Brajanala wong apeke mewah sang kusumayu kawis tinggal gandeng kanca kanten asta renggang gula kumepyur pulut
karya mumun ingkang samya piyat. Yen babenten Bapak Sugino, Pak Bayan Sepuh soho among rawuh kali kemarin hanjajari jumenengipun Pak Bayan. Panjenengan Bapak Budi Haratono miwah Bapak Sugimin kemarin hanjajari jumenengipun Bapak Sugino. Nuwun sewu Radi Majengi Wolo putra temanten putri, putra temanten sekalian, monggo Radi Majengi mawon. Inji kebareng kasambet tumanggap sabdo pangandikan pasrah panambi, sabdo pangandikan pasrah kasariro penjeningen Bapak Sunardi, Bapak Lurah Sepuh wonteni kebareng hanampi penjeningen Bapak Sugino, Bapak Bayan Sepuh. Pangapunten konjuk pepunden kula enjih sawetawis monggo kepareng pinarak. Pangapunten pepunden kula Bapak Sunardi sumogelin kepareng sasana sabdo kula aturaken. Nuwun matur sembah nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten kersanipun sesepuh, pini sepuh, haji sepuh ingkang dat pundi, Bapak Ibu tamu undangan ingkang rumatan, ugi panjenenganipun Bapak Sugino ingkang sangat kulhormati, ugi panjenenganipun Bapak Suratno Ibu Suginem Gutra Koso ingkang sangat peteni. Keparoing mriki kawula semlatur gempil kamardikan penyendal ingkang kalanipun nembe sikendikan ipun ngempangan awit punapa kalangan puniki penyanipun Bapak Priyono Ibu Didik Pujiasih almarhum mboten kuwi matur wonten sapa yang sami. Kandi menika kawulan pijinginan matur hamasrahaken temanten sarimbit. Saderengipun kawula matur langit monggo sareng-sareng. Tansah kula dherekaken. Ujian syukur alhamdulillah wonten ngersa dalem Ta'ala. Bilih kalenggan menika kula lan panjenengan sami tasih pinaringan rahmat hidayah sanaipun sehingga kalenggan menika kula sak rombongan saged sowan. Saged silaturahim wonten dalipun panjenenganipun Bapak Suratno sekalian Ibu kanthi wilujeng mboten wonten aran menapa. Bapak Ibu tamu undangan ingkang hormatan, mengke ing mriki kalau ngaturaken kasugengan bilih lampah kula sak rombongan saking padukan kawistan dumugi dalem pawean tansah manggil lujeng mboten wonten aran menapa semanten ugi keluarga ing mriki. Ingkang kekalih mudi dawuh saking panjenenganipun Bapak Priyono Ibu Didik Asih almarhum kinen ngaturaken salam taklim mugi katur panjenenganipun Bapak Suratno Ibu Suginem kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Menggah kelajengipun ing mriki nuhoni menapa ing dados pamundhut saking panjenenganipun Bapak Suratno sekalian Ibu rikala dinten Jumat Paing Surya kaping 28 Desember 2012 kirang langkung panci jam seso. Temanten sarimbit
kasuwun nyowanaken wonten dalipun panjenenganipun Bapak Suratno Ibu Suginem ing kanggan menika taman sanimit sampun saged kula sowanaken wonten kersanipun panjenenganipun Bapak Suratno Salibu ingkang mangke kasumanggaken dumateng panjenenganipun Bapak Suratno Salibu ingkang lumantar panjenenganipun Bapak Sugino. Uking mriki pisuwanipun panjenenganipun Bapak Priyono Ibu Didik Asih Didik Puji Asih Almarhum mboten kinandhen napa namung menika namung nyowanaken teman serimbit ugi kadherekaken sedulur keluarga tangga tepalih ingkang sedaya namung nderek memuji mugi-mugi anggenipun mugugati panjenenganipun Bapak Suratno Purwomadya ingkang sedaya tansah mangke wulujeng mboten wonten alangan napa. Bapak Ibu tamu undangan ing kehormatan ugi kalangan menika mbok bilih mangke sampun paripurna nembarjan. Kalau sak rombongan paripurna nyuwun lumengser nyuwun pamit. Mugi-mugi donga panjenengan selampah kula saking wis mumpaman dumugi dalem sewangsang tansah mangke kalujengan mboten wonten alangan napa. Bapak Ibu tamu undangan ing kehormatan mekaten pinangka kawula talang asih talang atur saking panjenenganipun Bapak Priyono mbok bilih angin kula masyarakat teman sanmit irang niju prana wonten cicir cair teng atur kalau tansah nyuwun pangapunten ingkang sakingpun pinumatur billahi taufiq walhidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuhun. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wijang wijiling sabdo saking Bapak Sunardi Sang Wimbasara Agung salajengipun konjuk panjenengan Bapak Sugino Sumogolin waroyan tumanggap sabdo pangandikan panampi kula aturaken nuwun matur sembah nuwun matur nuwun wekdal ingkang sampun kaparingaken dumateng kawula saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para nyai, Bapak Haji, Ibu Haja, para ustad-ustadah ingkang rinten dalu tansah sumanding wahyu kitab ilahi ingkang tansah kala suyuti saha kala dereki menggah pitedah saha pituwahipun dumateng panjenenganipun para pepundhen para pinisepuh sesepuh saha haji sepuh ingkang dhat kinabekten sumrambahipun dumateng para bapak para ibu, para langkadanipun yang tansah kula hormati, langkung-langkung dumateng panjenenganipun Bapak Priyono sekalian ibu Didik Puji Astuti almarhum sak rombongan ingkang tansah kula hormati mliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Sunardi ingkang pinangka wakil saking panjenenganipun Bapak Didik kanthi ngemban buhus menapa ingkang dados dawuhipun ingkang tansah kula hormati mboten kata lumpen dumateng kadang werda muda tumaruna ingkang dhasar sinudarsana ingkang tansah kula tresnani langkung-langkung dumateng juru panglipur tresna budaya campur sari saking Sumengko Sragen ingkang tansah kula hormati mbok bilih kawula kepareng sumelo atur saperlu minangkani menggenapa ing dados atur panyuwun saha pamundhut saking sedherek kawula ingkang sampun kepareng amrate tesaken tata pacara wonten ing pawiyan pargian enjang sajang menika bilih saderengipun kawula kepareng matur langkung rumiyin monggo kita sareng-sareng ngunjukaken raos puji dalah syukur alhamdulillahirabbil alamin wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng paring mapinten-pinten kenikmatan karomatan taufik hidayah sanahipun katiti wonten ing enjang sajang menika kita saged makempal manunggal nyawiji wonten pondokipun panjenenganipun Bapak Suratno sekalian Ibu Suginem
kanthi kawontenan lujeng mboten wonten alanganing setunggaling menapa-napa. Dene klajengipun selawat dan salam kita tetepaken dumateng junjungan Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kita ajeng-ajeng menggah pitulunganipun. So sapatipun kita wiwit gesang wonten ing alam donya langkung-langkung wonten ing jambul kiamah. Amin ya rabbil alamin. Bilih sejatosipun ingkang kepareng nampi pasrah panjenenganipun Bapak Didik nggih menika panjenenganipun Bapak Suratno sekalian ibu awit rumas bombong sobiran manah awit saking kerawun pun para tamu sedanipun pramila mboten kepareng nampi pasrah piyambak bilih kawula ingkang pinijin nampi pasrah saking panjenenganipun Bapak Suratno sekalian ibu Sukinem. Dene klajenganipun panjenenganipun Bapak Sunardi anganti putra temanten sekalian saha kinarubyuk kadang waris antara warga mbok bilih ngaturaken kasugengan bidal saking Gabus Wetan RT 7 Desa Gabus Kecamatan Rawal ngantos wonten ing pawiyan bagian enjang semenika kalis rubido awit pikantuk rahmatipun Gusti ingkang Maha Kuwasa sehingga saged ngrawuhi menggah menapa ingkang dados panyuwunipun panjenenganipun Bapak Suratno sekalian ibu sekinem. Dene klajenganipun panjenenganipun Bapak Didik lumantar panjenenganipun Bapak Sunardi kepareng ngaturaken salam taklim. Mugi kaaturaken wonten ngasanipun panjenenganipun Bapak Suratno sekalian ibu sekinem kawula tampi kanthi bingahing manah. Dene klajenganipun mbok bilih mangke keparenga anenggani sobaring panjurung pamuji anggenipun kepareng anda ubahkan teputur temanten wonten enjang sojang menika dini kelajanganipun wonten ing dinten Jumat Pahing katitir Suryo 8 Desember warso kalih 18 bilih menggah menopo yang dados panjuwunipun panjenenganipun Bapak Suratno bilih tepatipun wonten ing dinten Rebo Wage katiti Suryo kalih Juli warsa kalih songgalat kepareng temanten sekalian kasuwun anyuwanaken menggah keparengipun panjenenganipun Bapak Suratno wonten enjang menika bilih ana tepi napa teng dados reh darmaning sepuh ing mangke kepareng kawisuda so kadhawuhaken so kapanggihaken miturut adat widiwidana ingkang sampun lumampah wonten ing Dukuh Gabus Kilen mbok bilih ing mangke kepareng anggenipun nganti putra temanten kawula tampi kanthi bingahing manah. Dene klajenganipun mbok bilih mangke sak wetahipun kawula aturaken dumateng panjenenganipun juru rias wonten ing sak ngandhapipun Tara Pagun. Dini kelajanganipun panjenenganipun Bapak Suratno sekalian ibu sekinem nyuwun panjurung pamuji sotomo pangestu mugi-mugi menggah dhawuhipun teman-teman sekalian ing mangke manggih rayu lujeng mboten wonten pambangan menapa-menapa. Dini kelajanganipun menggah pisuwanipun Bapak Didik sakotorongso ginara biyu katang waris ingkang jumlahipun mangke mugi-mugi saged anggregengenaken menggah menapa ing dados hajat saka panjenenganipun Bapak Suratno sekalian ibu sukinem anenggani ngantos sak paripurnanipun pargyan wonten enjang sosiang menika. Dene klajenganipun mbok bilih sak sampunipun purwa madya saha usananipun anggenipun kepareng andhapun mbuta temanten mbok bilih rombongan saking njenipun Bapak Didik sakotawangsa kepareng badhe nyuwun lumengset. Bilih sejatosipun keparengipun panjenenganipun Bapak Suratno keparenga anggen restreni saha njenengi ngantos paripurnanipun pargyan. Ewadene mboten wonten wekdal wonten pambengan menapa namung nyuwun donga pangestunipun mugi-mugi anggenipun kagungan ajat panjenenganipun Bapak Suratno sekalian ibu sekinem purwa madya saha usahanipun tansah ginanjar lujeng mboten wonten alangan setunggal napa. Dene klajenganipun mbok bilih atur panampi kawula
mekaten wonten atur kula ingkang kirang so langkungipun langkung-langkung kirang nuju prana khususipun dumateng panjenenganipun Bapak Didik sak keluarga umumipun dumateng para pinisepuh para rawuh danipun kawula langgana inggih manungsa limrah mboten lepas saking kekilapan kesalahan awit kawula pribadi kucubuhipun pangertosan andhapipun pawiyatan kawula pribadi nglenggana nyuwun pangapunten diagung pasana. Wasana mekaten pinangka panutuping atur bila topik wadaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kebarang jawat asto Bapak Sunardi lan Bapak Sugino tumanggap sabdo pangandikan pasrah panampi puspurna. Donga pangestu kasuwun putra temanten keparang winisuda Boyong Basuki. Donga pangestu panjenengan para lenggah para tamu ingkang kasuwun. Tidem datang ana ingkang samya hanya bawa kodrat wasinerat wahyu jodo tumurun kairing swara gong salakananta kaya cantoko ingkang kesrambah warih. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahitawakaltu Allah. Upacara sakral upacara sakral Boyong Basuki upacara sakral Boyong Basuki putra temanten Bagus Rizki Nanda Saputra Miang Dya Ayu Sekarning Rum Bapak Suratno Ibu Suginem Kepareng-pareng unjuk antir tawening dumateng putra temanten sekalian Kinaryo Pasemon Kinaryo Pralambang Bebrayanipun putra temanten tansah linambaran kanthi weninging manami wamenebing kalbu mangkono putra temanten kakanthi rama ibu Moyo tindak ero Di Sutomo Gusti Sasongko Kasungan Suryo Oh
aku Putra temanten kepareng wene sudha dhaup Boyong Basuki wilujeng niskala nugrahaning Allah Kang Maha Kawasa kepareng rumentah dumateng putra temanten sekalian Bapak Suratno sekalian Ibu Bapak Priyono Brayat Agung Sumarambah para lenggah para tamu Brayat Agung wonten ing gabus kulon ngriki Allahumma amin. Nyun pangapunten sawetawis kepareng putra temanten Bagus Rizki Nanda Saputra menapa dene Dyah Ayu Sekar Ningrum panjenengan wis gebyur wonten ing jagating asmara. Nggih, nuwun sewu para lenggah para tamu kagung putri. Upacara parigyan hari kalenggahan winengku Bapak Suratno Ibu Suginem keparengane bali keluarga ageng
seni campursari tresno budaya musik nggih menika TBM nganti vokalis seniwati wonten sekawan tak kenal maka tak sayang kebareng kula tepungaken setunggal boko sawiji urut saking iring kilen piyambak menika nuwun sewu rekenipun menika tesih tunggal kalih kula wong kok senengamu kok urung tak cethak nih kok wis mbok protes arepa dikaya ngapa penyanyi kulon dhewe ke tunggalku seje pak seje mbok menika Genduk Ayu Desti saking Masaran lajeng lerek mangetan Desi ya Nduk Yesi ya saking Tirip lajeng nuwun sewu lerek mangetan malih lah yo witekne nggone yo Tirip Lempong Tirip Jenawi kono kok yo lho ngerti yo Yesi saiki arep pindah neng laladan ngalor kene apa sebabe kok pindah mergo kono gak enek bis dawa ya nglerek mangetan nuwun sewu menika yektosipun kejaba seniwati kejaba penyanyi menika estunipun PNS Kabupaten Sragen neng dinas pariwisata ngertiku mung PNS weh dadi iki PNS neng nggon dinas pariwisata kantore ruangane nomor piro lah kowe teh apal men bang cetane menika mijil saking laladan sambi Genduk Ayu Atun nggih Atun do seneng amu dek ya apa kowe ya lengganane lajeng lerek mangitan malih menika kadang kula yektos asli saking Wonogiri leres nggih jeng alhamdulillah ora keleru oleh kumatur lamat-lamat isih kelingan menika jeng Dwi sak mangke lenggah wonten ing Karang Malang Sragen alhamdulillah lenggah wonten Karang Malang Sragen jeng Dwi ngatos-atos nggih jeng jejer kalih adi kula Bambang niki ngati-ati jeng nuwun sewu niki penyanyi piro sing wis dadi korbane Bambang nggih sing ngomong dodol lho iki ya nggih nuwun sewu para lenggah para tamu putra temanten sekalian kebareng monggo Bu Dewi kakantiyo sungkem wonten ngarsanipun Rama dalah ibu pepundhen kula panjenengan Bapak Siswa Diarjo wonten kepareng begalih miat saking Palenggahan hangrucat pusaka sipat kandel agemipun putra temanten kagung tumedhak saking Palenggahane ora Palangkaretna wong abagus miwah sang kusumayu marak wonten ngarsanipun Rama dalah ibu tansah eling purwa duksina Yeah.
Kiai. Ayo sowan ana ngarsane Rama lan ibu wong ayu. Monggo monggo Kakang Mas. Kula nuwun. Kula nuwun duh Kanjeng Ibu. Kanjeng Rama paduka Kanjeng Ibu miwah Kanjeng Rama jimat nyawa sesembahan kula ngaturaken sungkem Ibu Rama. Kula ngaturaken sembah pangabekti duh Kanjeng Ibu Kanjeng Rama. Anak kula nang kowele Nanda keneh keneh maju mrene seliramu bocah sakloron ngaturake sungkem wis dak tompo jungkir pangestune Rama lan ibu mayu ngono marang seliramu bocah sakarone. Nanda kantinen bojomu sowana ana ngarsane Rama lan ibu mule aja mbok bedake ing antarane bapak gabus kulon ngrawuh kelawan bapak gabus wetan. Kula nuwun Rama ibu ingkang putra ngaturaken sembah bekti kula ngaturaken sungkem duh Rama ibu. Iya iya nggir Nanda Ningrum pancen kabeh wis kinodrat dening Hyang Murbeng Ratle nduk jeneng sira bocah sakarone kudu urip bebrayan jongkir jagat saisine dina iki saguh dadi pakseksen nggonmu mecahi garis sing urip napaki garis sing kodrat. Nanda Ningrum gedhekno rasa nalangsa marang Gusti le nduk. Coba kae sawangen jagat ing sisih wetan kae. Jagat ing sisih wetan kae katon sumelak padang. Jingga maya-maya. Oh. Le. Nduk. Kae kinarya pratandha lamun uripmu wis dipapak. Dening obor pepadanging jagat. Kat yunggir kula nuwun inggih Rama ibu. Ya ing
matur suwun Bapak Siswa Diharjo sumbang si penjeningan ingin sembodo hang rucat posoko agemipun putra temanten jalu kepada mempelai berdua saya ucapkan selamat berbahagia menumbuh hidup baru tercapai apa yang Anda cita dan cintakan anak sebagai tanda cinta kasih Anda berdua mengarungi batara kehidupan berumah tangga membentuk keluarga sakinah mawaddah warohmah fiddini wadunya katal akhirah Allahumma amin. Upacara pargian kados atur kula ing mau ngajeng saestu keparingipun Bapak Suratno Ibu Suginem badya kados pundi dipun sembadani. Wiwit kala wau dalu menika sampun gelar seni campursari. So pengaosan siang menika campursari malih TBM ingkang tinimbalan ngantos mangke dalu jan rong bengi sedina campur sari ditambah sesok-esok tesih malih mila saestu dipun sembadani luweh-luweh kanca-kanca seniman-seniwati TBM penjenengan rasah kuwatir pokok Pak Paiman lenggah oh rasah kuwatir sampean wis digawake koper ke luar Jawa nggih nuwun sewu dina kanggo ketoke Bambang iso kiprah co nggih para lenggah para tamu kebareng hanggemeni wekdal gelak wanci poto pengiston Romo Ibu sekalian kapratidhisaken yektosipun kula piyambak menika ewuh kaya ing pambudi piyaying gabus po yo ora waleh kalih kula jenenge mulek keten mriki nggih muga-muga aweto oleh seduluran kalian piyaying gabus ngriki Allahumma amin. Kula piyambak ngrumaosi bilih saperangan anggen kula ngragati anak kula menika nuwun sewu sumbangan saking piyaying gabus ngriki. Saestu kula nglenggana kodrate Gusti Allah. Piyaying gabus menika sampun ngewang-ewangi ngragati anak-anak kula. Ketoke nuwun sewu ya piyayi gabus ngriki iki kalih kula welas. Dadi nyawang kula niki genah nek welas mula ya. Nggih. Lambemu iki lho, Bang. Senengane. Lah kowe ngarani aku tek ya pas. Jare piyayi gabus padune wong gabus mesakne karo kowe kok. Nggih. Senengamu dek. Ya kabeh kuwi mau jejering seniman seniwati aja nganti bedak-bedakake milah-milahake marang piyayi sing padha nimbali Allahumma amin. Seniman seniwati aja wedi karo duit wedi karo sing nanggap wis seniman seniwati yen wedi karo duit wis ana kurang ana wis akeh kurang akeh nggih napa nggih mula kudu ditampa kanthi raos syukur para kadang ngelingono rong dino meneh balik neng gawean lawas dodo kulinane blantik wedhus neng pasar le ya Bambang kue maklar sinden ayo merasa deh mula kue sasi bodoh kaya diketok kaya ngerok godong asem tiban selo aduh
Monggo sasampunipun Bondo Pengiston Rama Ibu Bondo keluarga saking Gabus Wetan kepareng kaprantiti saken Bondo keluarga saking Gabus Wetan pepundhen kula ingkang winating pakurmatan Bapak Lurah Sepuh Bapak Sunardi langkung rumiyin kepareng paring donga pangestu lajeng Ibu Waginem sekeluarga Ibu Darsi sekeluarga Bapak Kuat sekeluarga Ibu Rebi sekeluarga Bapak Yoko sekeluarga lajeng panjenengan Bapak Ibu Ambarwoko lajeng panjenengan Bapak Podo Bitis kasambet Bapak Saryanto sekeluarga Ibu Suginem sekeluarga Ibu Wagini so Ibu Sawi tuwin keluarga sanes-sanesipun monggo keluarga saking Gabus Wetan ingin wis kula aturaken asmanipun daya nyaket putra temanten paring donga pangestu murih rancak lampahing upacara parigyen ari kalenggahan yen pangapunten salah setunggal keluarga Gabus Wetan kula suwun mandu boto keluarga menika seratan boto keluarga kepareng kula aturaken para pepundhen para lenggah para tamu suka hamarwata suta jroning nala Bapak Suratno Ibu Suginem nampi rawuh panjenengan para lenggah para tamu kebareng panjenengan Bapak Suratno Ibu Suginem manem Bromo rawuh panjenengan para lenggah para tamu ewa semanten sedaya atur menapa dene panglucitane wardya namung kandhek wonten ing madyaning jonggo nyuwun gunggan panjenengan Bapak Sumarwanto STP ingkang kepareng kasuwun hamedhara sabda mongko tetalanging tanggap wacana jumenengipun Bapak Sumarwanto kepareng kasembuh kendali rambit kanan giring Bapak Wagiman miwah panjenengan Bapak Giman kepareng kula atur cecala ubo rampe bubak kawak buka hawa kepareng dipun siapaken wonten ing pepengkeran hambok bilih ubo rampe buban sampun siap pangapunten Pak Mudin Sepuh ingkang hamengku gati kepareng dipun aturi pinarak wonten ing pepengkeran yen pangapunten Bapak Sumarwanto STP Bapak Wagiman Bapak Giman sumugelin sasana sabdo kula aturaken kaya wong agung ing eksi gondo para kadang Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umur dunya watin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'il mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Wonten ngarsanipun para pepundhen, para sesepuh, para winisepuh, sohaji sepuh, miwah kasepuhan. Ingkang agung mastuti dumateng pepuyaning kotamen kang satu pinundi miwah kinabekten. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai, haji, hajah, ustadzah, ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning ilahi monggo kinarya panuntun kiblati panembah ingkang satu luhuring budi wonten ngarsanipun para pangemban pangbating praja satriyane negari
Monggo kinaryo pandam pandome klodha singkang pantes katuran sagunging kinurmatan. Wonten ngarsanipun para tamu, para rawuh, para lenggah kakung suwawana putri adat kalingga murdaning akrami. Linangkung temenjenipun Bapak Priyono, keluarga Gutrah Klawangsa, pangarak pangombyong temanten ingkang tansah kula hormati. Para katang werda mudha tumaruna ingkang pantes sinudarsana ingkang tansah kula tresnani ugi kula banggaaken. Kanthi pepayung budi rahayu saha njogen raos puji syukur wonten ngarsanipun Gusti. Mugi rahayu sagung dumadi tansah kajiwa lan kasarira dhumateng panjenengan dalasan kawula. Nuwun kawula nuwun. Kanthi rinengga manis aruming pambudi miwah ngaturaken sewu agunging pangaksama. Keparengna kula marang mangarsa hang kempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katemben pamangandikan nggih awit kula mradhapa tinuding piniji kinarya silih sarira talang atur rambataning basa ingkang hamengku gatino ninggih janipun Bapak Suratno Ibu Suginem sekalian. Kula mriki kepareng matur kinen ngaturaken menggah udaring gonto babari sedya wigatos sing perlu wonten siang rikalenggahan punika. Sedherek lajeng matur sumangga nutur sarengan manungku pujo miwah puji syukur alhamdulillah wonten ngayunane Gusti ingkang murbeng dumadi nggih awit lumunturing sih barokah inayah ingkang tansah tumanduk dumateng panjenengan dalasan kawula. Mengga siang rikal punika kulan panjenengan sedaya tasih saged rawuh makmasaturrahim nuhoni punipun dados panyuwun biyenipun Bapak Ibu Suratno sekalian ingkang saperlu angestreni saha jenengi miwah paring donga pamuji anggenipun hamangku karya hanatepi dharmane aspuh wonten ing siang punika kanthi kebaking kawilujengan. Para tamu, para rawuh, para lenggah kakung suwawana putri dhat kalingga murdaning akrami. Madyane suka rikangga siang punika. Biyanipun Bapak Ibu Suratno sekalian ngambali atur ngaturaken pambagya wilujeng. Sugeng rawuh sagunging para tamu sedyanipun sinarengaken raos panuwun ingkang tanpa pepindhan. Suka bingai manah ngantos boten saged rinumpaka ing ukura menggah kerahuan panjenengan sedaya. Ingga salajengipun mugi sekecana pinaring palenggahan kanthi mardu mardikane penggalih ngantos dumugi paripurna bagian prasajan siang punika. Menggawi kados sing perlu wonten siar kan punika ingkang sampun kados kaserat wonten serat terdahan bilih mbiyanipun Bapak Ibu Suratno sekalian kepareng hana tepi dharmanen asepuh gemeniko ambah putra margosi putra kakungipun ingkang sesilih Bagus Rizki Nanda Saputra ingkang sampun jiatru kamilen Roro Ayu Diah Ayu Sekarningrum putra panjenengan biyenipun Bapak Priyono Ibu Didik Puji Asih almarhumah ingkang midalem saking Dukuh Gabus Wetan RT 7 Desa Gabus Kecamatan Krampal Wewengkon Kabupaten Sragen. Mangga jawab kabul anut satatane agama Islam sanegari kaleksanan sabar sedal kanthi wilujeng boten wonten aral satunggal punapa-punapa. Menggah rikala dinten Jumat Pahing katiti Surya 28 Desember warsa 2018 wanci tabus dosa kawis sudah panggih anut satataning adat widi-widono ingkang tasih lumampah wonten paduan Gabus Wetan RT 7 Desa Gabus Kecamatan Krampal Kabupaten Sragen sedaya wau saklasan kanthi wilujeng boten wonten aral satunggal punapa-punapa. Mangga siang rika punika teh dinten Selasa Kliwon katiti Surya 2 Juli warsa 2019 wanci tabus dosa kaboyong Basuki wonten Dukuh Gabus Kulon Desa Gabus Kecamatan Krampal Wewengkon Kabupaten Sragen. Ingkang punika mbiyenipun Bapak Ibu Suratno sekalian mawantu-wantu panyuwunipun wonten ngarsa panjenengan sedaya mugi wontena suka lilane penggalih kersa paring jurung pujastawa pujastuti dumateng temanten sarimbit
anggenipun badhe lelomban gebyur wonten madyani bebrayan agung mugi tansah atut runtut reruntungan kadya mimilan mintuna ngantos kaken-kaken lan ninen-ninen manggih bagya mlengkang sinedya rahayu ingkang tinemu basuki ingkang kaesti pinaringan momongan ingkang soleh lan solikah ingkang tundhonipun saged kawujudaken keluarga ingkang bahagia ingkang kawastanan keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah amin Allahumma amin. Para tamu, para rawuh, para lenggah, kakung miwah putri tansah winantu sagung ing pakurmatan. Menggah kelasanipun pahardian siyah kal punika saged kalampahan nggih awit pikantuk pambiyantunipun para sanak sedherek kadang kadian pawong mitra tangga tepalih punapa dening para tamu sedyanipun ingkang sampun keparang asung pisumbang ingkang awujud punapa kemawon ingkang sanyoto saged hangentengaken sesanggeman ingkang punika mbiyenipun Bapak Ibu Suratno keluarga Gutrah Kulawangsa ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami mugi-mugi amal sih kadarman penyawau saged ndadosna amal kesahinan sopi kantuk liliruh ingkang saat ruju setrep kalih pangorbanan panjenengan sedaya ingkang selajengipun ing mriki wonten ngarsa panjenengan sedaya sampun katur unjukan nyamil medaharan saking mbiyenipun Bapak Ibu Suratno keluarga Gutrah Kulawangsa mugia kerso soka suwonang rahabi kanti suko renani penggalih mbok pilih wonten kekiranganipun mbiyenipun Bapak Ibu Suratno keluarga Gutrah Kulawangsa estu nyulun tringsih samudra pangaksami sinasa pengajian siang punika kalaksanaan hanemung kanti prasajan soho kathah kekiranganipun hananging dene mbiyenipun Bapak Ibu Suratno keluarga Gutrah Kulawangsa estu dangu saderengipun sampun rinantam rinacik punapa dening satata murih dumugi pandamel boten wonten kekirangan samudayanipun hananging dumugi madyan pahagian prasajan siang punika mbiyenipun pitados tasih kathah kekiranganipun utaminipun kirang pangrengkuh anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya langkung-langkung anggenipun mapelenggahan punapa dene atur bojo sokrami ingkang kirang nuju prana menggah raos pangraos panjenengan sedaya estu mriki mbiyenipun Bapak Ibu Suratno keluarga Gutrah Kulawangsa nyuwun tringsih samudra pangaksami menggah siyah kal punika kagem regeng arumi pasamuan mbiyenipun Bapak Ibu Suratno keluarga Gutrah Kulawangsa atur lipur wonten ngarsa antika sami ingkang arupi campur sari jangkep sesarangan kalian campur sari tresna budaya musik ingkang mijil saking Pecing Kecamatan Sragen mugia mangke saged dasar kembali dumateng sagunging para tamu sedyanipun ingkang menika mbiyenipun Bapak Ibu Suratno sekalian mawantu-wantu panyuwunipun wonten ngarsa panjenengan sedaya mugia kersa ngetreni ngantos dumugi paripurna bagian prasajan siang punika mekaten sosemanten para tamu para rawuh para lenggah sedyanipun ingkang saged kula matur saha kula aturaken menggah kinarya talang atur rambatane basa saking biyenipun Bapak Ibu Suratno sekalian kula pitados anggen kula matur tasih kathah kekirangan kelepatan miwah cacar cewet kujiwane ngatur langkung-langkung kirangi toto titi pratit sing ngatur miwah wonten gonyak-ganyang wicara ingkang singleh toto krami nggih awit cubroi pemanggih cepete pangsa pribadi estu kula nyuwun tringsih samudra pangaksami pepet puput papuntening ngatur billahi taufik walhidayah warido walinayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Oh,
Matur sembaduhun Bapak Sumarwanto STP ingin sembodo Hamedara Sabdo mongko tetalanging tanggap wacono rambataning boso saking keluarga geng Bapak Suratno Ibu Sukinem Braya Tagung Hamengkugati pangapunten Pak Lurah Bapak Sumarwanto kepareng panjenengan paring donga pangestu dumateng putra temanten sekalian langkung rumiyin nyuwun pangapunten monggo Bapak Sumarwanto kepareng paring donga pangestu dumateng putra temanten sekalian para lenggah para tamu dene putra keluarga temanten kakung inggih keluarga Bapak Suratno Ibu Suginem kebareng mangke kula aturaken sasampunipun putra temanten tedhak kibar kirap wahyane mangsa kala Mas putra temanten Sarimbit Bagus Rizki Nanda Saputra Dyah Ayu Sekarningrum kebareng tedhak kibar kirap ingkang angka sepisan Subo Manggolo Piniji Nimas Ayu Dwi Laura kebareng monggo Dik Dwi Siyoga nganti paraga panengkaring upacara tedhak kirapipun putra temanten sekalian ngambali atur monggo Dik Dwi kepareng panjenengan daya jengkara saking panti busana nganti paraga kirap manghawan madyaning wisma pahargyan tansah marepap maring suksma sinuk moyo winah yo ing asepi sinimpan telenging kalbu monggo pambukane warana tarlian saking lijab layap pingah loyo pindha pecating supena kang saran para kadang sumasuping rasa jati singgah singgah kolok singgah pan suminggah durga kala sumingkir
sing asirah sing asuku sing datan kasat moto sing atenggak sing abahu sing awolo kabeh podo sumingkiro neng talenging jolo nidik tidem tan ono ingkang samyo hanya bowo lamat lamat kabiyarsa swara dumeling ing akasa mantran sakti kidung linuwih babar donga tolak sengkala ana sengkala saka wetan ditolak bali mangetan sengkala saka kulon ditolak bali mangulon sengkala saka kidul ditolak bali mangidul dene sengkala saka lor tinolak bali mengalor bebasan durga mendak kala nyimpang kabeh sengkala bali marang mula mulanira sengkala asal saka banyu bali marang banyu sengkala asal saka geni manjing uruping dahana mulan sengkala asal saka lemah bali manjing ing telenging bantala dene sengkala asal saka bumi saka angin ketut larut katyuping maruta horek madyaning wis pahargyan para kadang bancine teko cok jrotyas wuyo amit-amit pasang aliman tapi tinebih no saking tulaman nu dumawa ing tawang tuwang Raden wonten timbalan ing adawuh paduka Raden nimbali dumateng kula Raden aduh Nyai Nyai Mban wonten dawuh Raden ora ngono sira Nyai dina iki kok renyah menta Nyai bil tobil tobil ora sah kemayu Nyai wong kabeh ya wis ngerti ngertos bab menapa tamu ki kabeh nyekseni yen kowe kuwi wong palsu palsu pripun Raden diarani wong palsu kok isih takon seliramu dadi pambantak ing laku ya Nyai pangapunten leripun palsu kala wau menapa
kowe-kowe rak wandu to. Wos kepareng mandap saking mendapi. Mustikane wis pamanggarget. Mbah Purusa dikara kepareng angom tapaken jengkare ora. Jan cocok lampah siji iki jan ngabehi. Rias laris cocok lampah kondang bil to bil jan miyak sanggyo prasumewa ciptane galih Nimas Ayu duwi daya nganti putra temanten manjing jero panti busana monggo Radin kepareng kula dherekake Radin. Ngrangsang talining kuda para kadang. Matur sembadiwin keluarga ageng Tresno Budaya Musik TBM Camborosari para lenggah para tamu kagung sumrambaipun putri kepareng panjenengan pinarak lenggah kandhe suka gembiraning waradaya hanjenengi upacara parigyen dan boyong Basuki putra temanten ari kalenggahan ngantos didi purneng gati
kebareng miyak sepining swasana keluarga ageng TBM kebareng sowan suka lelipur wonten ngarsa panjenengan para lenggah para tamu kebareng sing saka Sambi yen dok ton tetepungan karo piyajing gabus kene nduk heeh wonten dawuh heeh kene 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 pundi kok kene kene no ya ben dikena kena gambar oh gambar disoting disoting iya jen kene mpun cedhak lho mas alah alah kok semelang men to lha nggih mpun cedhak lho mas andeng aku ki metengan ngono lho alah alah ora usah samar kuwi ra yo nek karo liyane kok karo liyane nek karo aku ora oh ngoten yo ora wong anake kok yo mas ya ton dalem aku kok gumun setahun jembleng serendeng napa wae lho atase irung siji kok enek kutele loro menika andeng-andeng mas wo andeng-andeng to ya. Lah tak kira ki nek bibit kutil lah apa mas caplak suka lelipur ya wong ayu nggih mas heeh tetep winengku pelok enem para kadeng pelok enem muga-muga kuat ya mas ya iya ora apa-apa urip pisan neng donya tan lami upamakno wong lunga sesanja wong urip ning alam donya ki ibarat wong lelungan. Oh, kaya awake iki berarti wong lelungan ya, Mas. Ibarat mung mampir ngombe ya mak barang lho. Iki ki tembang kok mbok eyeli. Iya. Angon betok ya ngelak. Wong tembang luwe. Tembang maca pati winengku sukon wulon guru lagu guru wilangan kok. Apa ya enek mampir ngombe kalih maem ngono. Kaya donya lan bandanipun ora bakal ginowo mati. Dadi wong urip ning alam donya ki ibarat krasa ngelak njur mampir ngombe, bondo donya ora digawa mati. Bojone ya ora digawa mati ya Mas ya. Bojo semono uga. Dadi bojo semono uga ya ora digawa. Arepa bojone bagus, bojone ayu, mati ya ora bakal digawa. Apa Mbak? Amung amalipun sing digawa ngadep ana ngarsane Gusti Allah ki mung amal nalika uripe ning donya. Iya. Ya yoga-yoga pindang dong amal. Lah iki rungokno iki. ngamal loh ngamar. Ngamal. Ngamal kok. Ilate kuwi berarti Mas. Lamun kodrat wis tumeka lho iki ning kene iki mirengno kabeh mau menungso bakal mati nek wis teko nggon pati ngene iki Tun kaya sampean nalika urip penyanyi rupa ayu ngalor ngidul benges abang kowe nek arep pamer benges abang pamero nek wis teko nggon mati ngene iki wong mati mati entek-entekane luwe-luwe nek kaya penyanyi penyanyi ngene iki matine wah piye matine nek penyanyi mekungkung nengkung pura
Dadi mekungkung neng kuburan. Nek koyok sampean ki ora mekungkung. Nek aku piye, Mas? Lah nyer kakah kaya koyok pitik dipanggang. Ya Allah ya sok ngono to sing apik. Dadi ngebak inggon. Upama ca. Upama ki atun ki terus dipanggang ngono piye ngono. Jare Desti ya malah gasang. Malah piye? Gas. Buang edian. Ning nek kaya ngono kuwi arep dipanggang ki terus sujene sepira? Ya. Ayo nak, sung lelipur, sak kebarang penjeningan, kone aku matur malah kurang prayoga. Ya, aku tak lereng. Kowe sing set saiki wis dobyo Oh.
Mbok iya tak leren sik, rasah nyemoni. Oh gak nyemot. Ngapa lho Mbak kok Bambang barang kuwi mau iya tak leren sik, oh, Mas, ngono. Biasane iki duet ngono lho. Ya lah lah. Ya wis tak entekne. Heeh. Tak sumun marang sliramu mbok aja lali janji prang setiamu tresnaku kang satu tetep tulus matur suwun wong ayu swarane ya cik kepleng mongko ki bodho wis koretan pangapunten wong ayu jeng duwi monggo jeng suka lelipur wong ayu nggih dawuh Pak mati aku Mas Deng nah ngono kok ya ben aku semangat aku ngaturi wong ayu kok ente-ente aneh dawuh Pak. Alah yung, yung. Ora yo Pak ne ngoten kok ya. Ngono. Ngoten. Dodo. Tek beda men karo sing nang omah ya. Bedane napa? Wong padha wis trine le. Hah? Sing nang omah ke sikile mletek-mletek kok lah kono ora iki. Kowe rasah buka wirange ome. Tandane aku tenanan lehku ngopeni kok ya. Heeh. Suka lelipur. Dik Dewi. Tetep winengku pelok ngenem. Monggo. Panjenengan tak aturi rerepen. Ditanjakke. Nggih. Aku rasah matur sak kepareng panjenengan. Ya. Mas Kumambang mawon. Engkang cekak. Aus. Ya. Bapak pocong. Kambang, kambang. Kumambang. Waspaka. Rasak-rasakne suarane kaya suarane sing nang omah. Mung bedane. Bedane napa? Nek swanten panjenengan ki mau genah elok. Suarane suarane sing nang omah endi, Pak? Sing gembel tak pecahke. Ngomah ki anake mung ngono kuwi ae. Nggih. Panjenengan ki kok ya iso ae. Tandane kok. Yo. Swara kaya ngene iki jeng duwi ora sah semelang cagak wolulasan teko dhewe dik diaturi kok beda karo suarane Bambang sing teko napa nek sampeyan nyuwara cagak wolulasan teko dhewe nek Bambang nek Bambang nyuwara wedi rong ikrak rapopo lah kok orang ikrak ya Mas ya. Hah? Kandani ya. Pun lajengaken nggih Kang. Ya. Terima pantu mengtuk
Alhamdulillah nrimo pandoming dumadi. Nggih Kang Mas. Timbang hantetowo lara elak terus bacote gonge lali kok lali bobok anu mawon aja ning ati mawon ya heeh ning lagu lho ya iki naming kanthik sakjeneng lelagon sing ajur ben dilakoni mboten wonten to sing ajur enek iki sing lakoni yuan kok sinten Bambang mesti ora sing cetok sing cetok bocah ya rene iki sinten ya wis iki kono ora ngerti ya pilih putra temanten sampun siaga monggo kebareng dipun kanthi jenggar
Ya. Jeng Dwi. Pontot dawuh. Kari sak teblek. Dirampungke. Pontro temanten lajeng dipun aturi. Jengkar. Monggo wong ayu. Hajure. Matur sembah nuwun wong ayu enjih kebareng monggo putra temanten sekalian Bagus Rizki Nanda Saputra Dyahayu Sekarningrum Daya Kakandya Miyos saking Patenggan saking Panti Busana kadherekaken manghawan jroweh ma pahargyan upacara tatap wadana tedhak kibar kirap ingkang angka kalih daya kapratitisaken ngambali atur Nimas Ayu Dwi kebareng monggo putra temanten daya dipun dherekaken jengkar saking Panti Busana upacara kibar kirap ingkang angka kalih kepareng kapratitisaken kadang kadien tresna budaya musik manem brama upacara kirap ingkang angka kalih garap tayub para kadang laladan ngriki menika daerah tayub garape tayub ilir ilir pelok ngenem Dok
para lenggah, para tamu. Putra temanten wis kemarin kakanti manglawan jruwis pahargyan kamu cok gelem joget ngalah-ngalah ke Lastri cilik ledek tayub apa ora elok diajeng wong ayu garwane pun kakang mreneo ni mas alah apa mas? Kok apa mas piye ta? Lah piye? Ya mrene kok ya. Mau sampean mau ketok rada piye ngono karo aku kok. Kok rada piye ta? Ya sampean ki aja kaya ngono ya bener nek ora ketok bener ora tenan. Kenapa ngapa dadak dealer ning gone para tamu ngono. Sik. Kene. Ora sah kene-kene ngrayu padune aku ben gak nesu ngono ta. Wong lanang lambene ra. Padupan dhe brengos ngono wis menangan ngono. Salah. Ya salah saiki ning muka umum lho Mas nek pamane dhewe wong loro ora masalah. Gek iki ning radio. Wis streaming barang lho. Sik tak cetakne. Kok iso upama wong loro ki lho. Tegese iki rembukan ngono lho. Dadi peh aku wong lanang. Ya. Lah kowe? Aku. Heeh. Alah Pak Dhe ra ngewangi aku. Kok iso-isone muni nek kowe peh kowe wong lanang lah terus awakmu. Aku. Gak tegel. Gak tegel piye? Ah, Mbah Mas, aku ijane yo pengen kaya koncane komplit ngono kok yo. Mes ora peneran lho, Rok. Tembungmu kudu mbok cetakne. Nggih. Tegese pengen kaya kancane komplit. Nggih. Kaya kanca lanang apa wedok? Lah yo nek lanang ki lanang komplit, wedok-wedok komplit ngono lho. Lah sing kurang nggon ngendi? Ora kurang malah justru kepunjulen. Saiki wi Nen. Kok iso men kurang komplit? Okay. Coba wiwit saka dhuwur. Pasuryan. Rekmamu elok. Rekma memak ngandan-andan. Nek mung trimo iki-iki. Kandhani.
Saiki nggon rikma. Nggih, rikma. Terus nggon pasuryan. Pasuryan. Kurangane apa? Duwi kuwi ayu, duwi kuwi kimplah-kimplah nganti kaya santen sing kentel. Ning kambile kambil aja sing kambil tuwek engko bot. Lah nggon pipi, nggon irung, nggon lambe iki. Cetha. Lah iso plek. Nggon pipi. Wedok tenan. Genah kaya melon bosok. Lho, aja. Heh? Kok nganggo kaya ngono? Pipine nyunyur kaya melon. Nggon lati. Tegese lambe, rengat-rengat kaya manggis. Waduh inuk kita ya. Terus nggon janggut. Janggutnya mas. Janggut nyatis. Janggut nyatis. Mudun sitik. Mudun sitik. Nggon gulu. Gulu. Ana kala menjinge. Alah menungose tok dede. Kuwi nggon gulu. Dijujuk ora. Kuwi nggon gulu. Nggon gulu. Mudun sithik. Mudun sithik, Mas. Nggon dodo. Dodo. Tutup gelas. Lah ya kuwi mau lho, Mas. Heeh. Jan iki komplete komplete malah kepunjulen. Dadi malah keluwien. Keluwien. Heeh. Atase nggon pacakan terus karo nggon iki pasuryan. Heeh. Bagi laku lan lagake kan kaya wadon. Genah. Ning ya enek sing kepunjulen. Apa kuwi? Dadek enek ngono kene. Lah, kuwi ngene. Sing salah kowe. Kok salah to, Mas? Nalika semono, nggih. Kowe tak terke operasi ning Singapura. Oh, nggih, Dik menika. Iya to. Nggih. Nalika semono genah wis tak operasi. Nggih. Lah dawuhe dokter, pripun? Pak, putrane aja nganti kena banyudan ya, Pak. Oh, welinge ngonten. Heeh. Dadi sirikane iki ora kena banyudan. Lah delalah. Lah delalah pas mulih ke usum mudan. Mulih kowe kodanan. Oh, alah. Leh ku ngoperasi nganti teko nang Singapura rugi. Rugi. Lah teko ngomah tukul neh. Dadi ya kuwi mau. Ah, nguyak ngene iki ya. Ora resiko kok ya. Ora resiko piye? Iso sampluk ping 30 ya ora meteng. Senengane kok ya. Apa kuwi? Heeh. Sampluk sithikne dhuwit. Lah nek kowe? Enggak, aku malah ngekeki. Entek-entekane malah tombok. Nggih, Kang Mas. Heeh. Dangu mboten sa nonton tratah gabus. Gabus kulon. Alhamdulillah jane kula niku kuangen sangat kali keluarga gabus kilan mriki. Iya. Kali juragane Mbak Dewi menika. Iya. Alhamdulillah dinten iki kula longgar. Amin. Saged masih kaget aku. Dijerat tak ngene. Heeh. Saged sowan wonten ing gabus kilan. Iya. Alhamdulillah. Para tamu tasih kepareng tinarak. Iki mau ana rasan-rasan. Rasan-rasan pine. Sakwise duwi sowan mrene. Nggih. Keluargane Pak Ratno ki ana sing sukses. Amin. Asmane Pak Paiman. Pak Paiman duwi arep digoleh-oleh Bali ning luar Jawa. Alah apa iya, Mas? Tenan. Lah ning kene ra nek sing arepi kok malah digoleh-oleh ning luar Jawa. Loh, rumah sammu ki lho. Kono ra enek bangsa kaya sampean kuwi. Ora enek. Ora enek. Gelem aku. Heh? Digorono to? Heeh. Didadekke apa ning kono? Opakane. Loh, wis dijawab karo tamune. Oh alah. Arep dipakakne macan jare. Menungsa gak doyan lho. Macane dilepeh marang. Iya. Nggih. Heeh. Wah, ketemu keluarga besar. News, news, new. New TBM. News. Biasane new kuwi news ngono. News apa coba teruske? Enek ese kok ya. News TBM. Yoga-yogane ganteng-ganteng nom-nom. Lambemu. Padak ke wong wedok murahan apa piye? Lah aku ki nek penggo desane mboten. Lah kowe apa ora murahan? Aku. Sembarangan padake wong ecek-ecek ning dalan. Tenane. Rasa ngrembug ngono kuwi gak levelku. Tenane sik. Ngene. Aja demok. Alah alah. Gusti Allah paring ana sabar. Bar bodho rung enek sing demok iki. Lah kowe tek ngaku ae. Lah iya. Eh, aja kakean obah. Lah kene. Lah nyuwara. Lah iya ben go ngene ya ampek kok ya. Lah kuwi mbok dilikke nang endi? Alah dikucir memburi mrono. Ayo iki nyanyi ora kok guyu. Iya. Suka lelipur? Nggih. Duwi suka lelipur foto keluarga. Monggo. Foto keluarga Pak Ratno
sedaya ingkang ngamong rawuh kepareng poto sesarengan putra temanten. Mengke sing dereng wonten. Halo, Pak Paiman wis pesen. Pripun? Halo. Ya, piye? Kacange sewan aku ya sewan, Lin. Ya. Diaturke seraginan. Seraginan. Jaipunge pun siap Mas Ari. Siap. Yoga sing tak apa? Senengi mau Mas Ari tok. Kok iso langgananmu po? Oh, lambene ora ngono kuwi. Tegese niku piyane iki meneng. Heeh. Ngendange pinter, ora neko-neko. Lah kendang dijene gak obah apa ya kena ngene-ngene iki bodoh. Iya. Ya, monggo Mas. Apa? Gelo. Gelo, Cok. Aku lagi gelo iki. Tenane. Gelo ayune kok ngene kepunjul. Wong edian iki. Edan ya. Monggo untuk keluarga Bapak Suratno. Monggo Bapak Ibu Among Rawuh. Pun Pak, sekeco. Niki jenengan foto napa video Pak? Oh video. Well. Mas aku mau gak action mas mas. Alah, coba benek nih kuy apa? Lah apa? Anggeri. Kok iso ngene-ngene gitu? Ojo nyalah nih aku. Lah apa? Barang anggeri gak gawan yura menak. Piye? Kok iso ora gawan gitu aku ya apa? Anjilah guna aton. Ah keri aku. Kene, sik. Apa nek? Rene. Emang kok mbok demok. Ora. Sumpah. Tenan. Tenan. Mas. Iya. Awas engko. Iya, ora. Iki mau sliramu nyuwara malah malih. Nggih. Wo, enten saklare, Pak. Apa iya? Iki saklar lanang. Eh, tak pindah neng saklar lanang. Iya. Lah, rak nopo to? Ayo to yo. Rekan Dani. Ayo. Bareng ini iki. Asline Pak niki. Iya, gawane kokono. Nah. Saklar wedok iki cilik. Alah, jenengan ki mung ndulek yae to, Mas. Mas kok yo. Pripun, Pak? Bu. Pitados to. Eh, aja nemen-nemen. Jenengan ki tak omongi aja anu apa piye maksud iki aja nemen-nemen entuk ndamel para tamu gugujengan. Ya Allah, Pak, saklare rubung semut, Pak. Wis. Aduh ya. Dik Do Mas, Kang Mas. Piye? Iki Putri Dimas, Putri Do Mas bukan mawi jilbab. Iya. Ora sah joget. Mlampah mawon. Iya, diaturi bali monggo. Dik. Monggo Dik mantuk. Untuk gak sawedi ya, gak apa-apa. Kuwi ora kok perkara wedi. Lah napa? Jember. Kok jember to?
Lah lanang apa wedok ora cetok. Ning nak ayu. Iya ya. Iya Dik mereka. Mangga Bang Ayu. Sik rasah kemrungsu. Ya. Apa apa. Kaya ngene lakonku. Diatur gini mas, iki seono senopati loro. Senopati ini kewa pengincem kula terus. Oramaido. Oh pokoknya aku nukona juga. Oramaido. Oramaido beribun. Ya nyawang kahanan kaya ngono kok sopo to sing ora bakal kapusan. Aja ngono kena aku teko ngomah keroan lho mas. Mas Manggolo, singki gede singki cilik. Iya. Sing cilik disik kene le cah bagus. Waduh. Rada rene ben ora ngiwung-iwungi le foto. Ya kene kene kene. Ya. Ora apa-apa, hop sini aja. Heeh. Joget nggih. Waduh. Koyo joget. Tangane diculke. Nah, ora apa-apa, sing tenang. Nah. Lagune apa le cah bagus? Bukas Moro. Heh? Bukas Moro. Bocah cilik mudeng gubuk kok, Mas. Kandhane kok. Anu apa sapa sawah oleh wiki? Wiwi. Nun. Lah sampean kuwi ora tanggap. Boten tanggap pripun? Lah umburimu kuwi sing ngajani kok. Iki ya? Iya. Sing ngajani sing gedhe-gedhe kuwi kok. Lah iki berarti cah gedhe ki ajaran-ajaran sing ora bener. Cah cilik kok diwari nggon gubuk ngono kuwi lho. Lho tegese ben ngerti sejarah. Pripun? Sejarah jaman biyen kuwi nek jenenge nang tengah sawah kuwi mesti ana gubuke. Oh ngono. Iya. Tinggu leren. Nggo leren nggo tunggu manuk. Tinggu yang-yangan ya kene. Ora. Nggonku kok ya. Le? Lagunya apa cah bagus? Sasae. Wah. Lagu kok sasae iki piye, Rok? Lagune apa? Padha iki. Nggih. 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 Sing gedhe gandeng ngajani. Kudu joget yuk. Kudu cah semene gedhene kok derene. Ya. Nah, kok anggere gak joget ditenono. Ya. Iki kene. Mau kene. Gubuk Asmara sing ngajani kowe. Gubuk Asmara, Cok. Iya. Jogete mriki napa mriku Mas? Kok oleh cah bagus ya. Ya. Putri ndawuhi joget 100 ya. Ya. Mbah, niki tulis sing joget, kula betake mengke nek ilang. He he he. Genah ilange iki. Piye to aku ki niatku ki apik lho, Mas ulung kok. Ora sah. Kok iso kula betakne? Pripun? Kok mbok apusi? Nah, ra apa to? Ya wis ndang nyanyi joget kono dhewe. He he he. Ya aja terus nesu kok iso. Bayar. Nah, ngono. Kula niku gawake jenenge bocah mungkin nek mloya mlayu jeglok ilang. Bae percaya iso nampani tampani le. Joget. Yo. Jenenge ku Bagas. Yo. Yo. Asolole. Terus. Yo.
Walah, wis ora iso di ijo. Nyamplok-nyamplok. Rumangsane sembatang. Ya. Kari sak telebek neh, ditutup. Lah ni sing gedhe ra gelem joget iki, Mas. Ora joget kok ben bali. Walah, wis dah tak gedhe galen joget metu kono. Kalah karo sing cilik-cilik nuku ndarono. Mula gak entuk sawer syukur. Ya. Pemo wis entuk. Wis entuk, kowe wis entuk. Yo, dipungkasi. Tut-tut-tut, sajrone ati. Dwi dalem Kang Mas. Alhamdulillah Purwa Madya Wasana wis mungkasi. Heeh. Gegujengan yen kakean kurang prayoga. Mbak, lho, sik dimboi terus to Mas kono kuwi. Hah? Oh, kowe aja meri kok ya. Tak gawake le, akeh men. Abang ijo biru barang. Ya wis. Monggo. Mantuk. Suka pari suka dipolajangken mangke malih sak bibare pepanggihan. Iya Wong Ayu. Mbok pilih Kang Mas, mbok pilih angin klocos lipun teng lintak-lintunipun. Kunyu pangapunten saking pangesami. Amin. Menika wau namung gegujengan. Gegujengan kabeh. Nggih. Pun sakniki purba asiswa katur panjenengan sumangga. Matur suwun Wong Ayu. Duh, para lenggah para tamu. Purwa Madya Wasana. Wisudan Boyong Basuki putra temanten sekalian, Bagus Rizki Nanda Saputra. Bos paripurno, kemarin Bapak Suratno Ibu Suginem menopo dini penjenengan kemarin nganti putra temanten Ibu Dewi, monggo Bapak Suratno sekalian Ibu mewah tamu saking gabus wetan dipun aturi nganti putra temanten mekaten paripurno wisudan Boyong Basuki putra temanten Saribit. Kula ing marang pinaji amrada pamangka juru pangendali woro Titi Laksono Hadijoro Margiyen Triyono Grida Utama saking Jaten Tayoga sambung macan mesti kathah kekirangan kegilapan sarta kalepatanipun tumanduk kirang tata titis tetes tata sing basa parama sastra kirang ing seserpan jublo ing pangertosan ngaturaken nada wadana kakurning abang kapanduk parastra lungit nyadong rumenteng sing samudra pangaksama hinging salebet lebetipun ing wasana sugeng kondur pepisan pinanggih malih wonten ing sanes wekdal sopanggenan kanthi kawontenan insyaallah mirungganing kawilujengan asesanti jaya jaya wijaya jayanti gonggo-gonggo trigonggo durka mendhak kala nyimpang kalis ing gudha pangrencana pamuntun ing atur bilahi taufik wal hidayah warido wal inayah wal barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Reruntungan Candrane. Bapak Ibu, para lenggah, para tamu. Bapak Suratno Ibu Suginem. Nelaken ageng ing panuwun ingkang datan wepindhan. Kadarman panjenengan. Ingkang wis kepareng kluberaken wekdal rawuh wonten ing pondok padhepokanipun. Salajengipun
dirakan suge kondur wilujeng tindak kondur penjeningan turut yang margo nyandung segara cepoko mulyo manggih yuwono Basuki Niskolo kulo sakonco ingkang ngayai wajib Joro Sumbaga Ibu Dewi Suparni Putri saking Grogol Karangudi JMS Video Shooting Ilham Jaya Audio Sound System TBM Campur Sari mesti kata kekirangan kegilapan sarta kalapatanipun Ki Agung ing pangaksama panjenengan ora lenggah para tamu mirunggan dumateng kadang kadian seniman-seniwati ingkang winengku paguyuban nyu TBM Campur Sari pribadi kula ngurmati dono dungkap hanggen kula ngaturaken urut-urut jeneng upacara parigen mugi panjenengan bedah samudra paring pangapunten dumateng jiwangga kula lahir batin kula namung saged memuji panjenengan para kadang seniman seniwati tresna budaya musik tetep pinayungan dening rahmating Gusti Allah panjenengan sedaya dirgayuspa tetep laris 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 jaya ajaying bawana Dimas Bambang Purbawasesa kantor panjenengan Thank you.
Isoma rumil mas. Isoma.